Kurian cocok.
นึกทำไรลากันเด้อเปตรีไอ้ท่านตาโพดบอสไปจะทวดยืนมาจะยืนโอ้ยนั่งมาส่วนเฮ้ยสุดดังตัวไอ้สุดดังแรกกับกูเลยกันไงPadahal nggih, aku nggih iki oleh welingan. Iki nggih kangge kanca-kanca niki sedulur mawon iki benjang tanggal selawe dipun aturi teng gene griyane Mas Maknada. Syukuran nggih Mas. Lah apa mbek banyak? Nyonyane bali. Ah, ora mbek pitik. Kena geringan. Anake pentet. Iya, iya. Ngrasa kaya apa? Kaya aku. Sawo? Aku kok kaya? Iya, aku ya, aku lho. Iya, iya. Dadake jamina iki. Tong sik, tong sik. Ning omah iki dhewe dhuwur, wong yo gak ana kene. Wong jabuk. Oleh mlaku, oleh iki. Mirah. Mas Boy, ayo, iki barat tu mampu dewe. Kok banget kan gue rangi tak wala tak takut melamu. Di seperti aku punya anjing kecil. Iya. Ya kok kelecang-kelecang. Tak gua sawetan. Ya apa? Ya kok gede. Awak iki kudune rene iki urun dalem malah. Iki rene iki urun. Urun ora tak omongne kok. Kok apa kok? Loh, awak dhewe delok ora karo turu. Oke. Eh. Ayo, sah. Ha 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 ha.
Ayo, kayak gini orang ketopeng, mau gue.